Sing apa, Mak? Sing goyang. Walah, ya tiwul to. Ya tiwul. Lagi budine sik. Ini sih. Tak koncane ya. Ya kedadak iki mas gaplek. Tenan iki. Stok lagi. Juk pesan sik. Tak ada ini ya. Pupung musim panas nggak ini gaplek. Masker ini kayak gimana tak bener-bener lah. Masuk kurang isolasi ngoncak ibu bentok sih ya Cal tak memang goyang. Ini cuma tak goyang ya Cal. Bose, kecil pengen sih. Ini. Kumpul tadi siji malahan. Malah kumpul tadi siji. Pintar. Mana ora iso. Kumpul tadi siji malahan. Tak oncak butin wae. Kok ngene iki piye? Kenapa ngene ora iso kok. Padha mau ora iso guyeng ya ora iso. Ora belajar ya ora iso. Kalau kowe kudu belajar kok ya. Belajar ora iso-iso.